Dulur, iki ana dalgona matcha karo dalgona cafe. Ya Allah, subhanallah, rasane seger. Pengen ngerti kan cara buatnya? Keep on watching ya. Assalamualaikum dulur. Hari ini kita akan membuat dalgona cafe dan dalgona matcha. Nah, iki bahan-bahannya ya. Ono Nescafe klasik. Iki lapo kok gawe Nescafe klasik karena gak ono ampase. Gawene 3 bungkus. Dadine sak bungkus iku ono 2 gram. Dadine gawene 6 gram. Tapi engko dadine mek situk tok iku engko rek, ngono lho. Nah, tuangno nang jero mangkok ya. Mari ngono ono coklatos sing rasa matcha atau teh hijau. Nah, iku ono 24 gram. Karena iku wis nganggo ono gulane, wis legi karek nyedot tok, gak tak kei gula. Nah, iki gulane iku perbandingane 1:1 ambek kopine. Iki gulone mek gawe kopine tok 6 gram gulone iku. Ambek jangan lupa Indomilk ya, susu full cream. Nah, saiki kita persiapkan mangkok gawe ngocok atau mencampurkan bahan-bahan untuk buat buih-buih dalgona cafe. Kopinya dituangkan ke dalam mangkok. Gula pasirnya kita masukkan juga. Nah, iki rek karena anakku kapanane ku request njaluk tambah manis, bisa juga ditambahin gula lagi gitu. Nah, iki banyu panas yo. Nah, tak kei itu 1 sendok makan itu. Jadinya tak kasih 1,5 sendok makan. Setelahnya awakmu butuh whisk atau pengocok adonan itu loh ya, gawe kocokane telur kuwi lho. Nah, iku dikocok dengan kekuatan penuh sing suwi. Nah, rek iki harus kena kabeh yo. Iku awakmu kudu campurkan dengan kekuatan penuh ngewisnya itu ya. Pegel cah dekene nisor. Tapi akeh wong sing nyoba iku gawe mixer. Iku juga membantu sekali untuk mempercepat buih-buih. Kan sing digolek iku lak buih-buih sih rek. Iku didadekno kok semacam lereng ngono lho rek ya. Nah, iku tak dadekno situk kabeh. Soale apa? Berantakan iku sini ndukur nek sini sor. Nah, setelah beberapa saat dadine koyo ngono. Iku wis dadi mereng. Nah, mari dikocok terus sampai dia berbuih-buih. Iku tontonan gas ya dadine. Nah, adonane kayak ngono iku. Pokoke dhek lek diangkat, dhek gak gelem pisah karo kanca-kancane. Nah, iku wis mari. Saiki siapno gelas sing wis diisi es batu. Nah, titik ae ya, soalnya gelas iki lho isine mek titik encene. Engko tambah gak puas ngombene. Tuangno susu caire. Aku sing gawe merek Indomilk. Nah, terserah awakmu katene gawe merek opo ae ya. Nah, iku sakmono wae wis gak usah bek-bek. Engko ngaduke tambah susah. Nah, saiki kita tuangkan adonan buih-buih, adonan busa-busa. Nih, dalgona cafe-nya. Nah, ayo kita tuangkan adonane. Sing resik ya rek ngwereti mangkoknya supaya apa? Supaya enggak mubazir. Lele awakmu katene nuangkan alon-alon nae. Nah, pokoknya sing rata. Nah, sing ya apa sih carane dhek iku ngembang dadi apa ora? Tonton nisore kula rek. Lah ketok sih perbandingan antara sini ndukur ambek sini nisor. Dalgona cafe-ne gak gelem mudhun, tetep ndek jero. Salah, tetep ndek ndukur maksudnya ya. Ya jelas dalgona ndek jero gelas.
Nah, iku saiki wis mari untuk dalgona cafe nih. Saiki gawene dalgona matcha. Bahan-bahane yaiku mangrek, ono matcha, green tea. Nah, iku sing teko coklatos mang dituang. Karena anakku njaluk legi, tak tambahi gula pasir iku mek setengah sendok teh, lebokno pisan. Sakjane tergantung selera. Lah awakmu pengen sing rada-rada pahit ngono gak popo. Lah awakmu pengen legi, engko tak kirimi fotoku, cek tambah manis. Yo, saiki ditambahi banyu panas maneh. Karena macai adonane bubuke rada akeh, tak kei 3 sendok makan harus air sing mendidih. Jarene sing lagi viral ku belebeb-belebeb ngono ya. Nah, iku dicampur, dikocok sampai berbuih-buih, sampai berbusa-busa. Nek wong kakean ngomong dadine berbusa kan lambene idune iku. Ya iku kocok nang sampai pegel wis tangane sampai kram. Tapi yo lalamu katene njaluke gak pegel yo gawe yo ae mixer. Yo tuku mixer maksude ngono. Nah, iku lho ala pencahayane elek. Ah, ya iku wis apik. Nah, maaf maklum rek yo. Iki jenenge YouTuber pemula, lampune yo kaya ngene iku lampune. Yo nyala, yo mati, yo nyala, yo mati. Ya harap dimaklumi yo. Nah, iki rek, nah iku dikocok terus sampai nah dek gak gelem berpisah kan ambek konco diangkat lagi. Nah, diangkat maneh lah ya iku tandane wis dadi. Saiki mang tetep gawe gelas lho yo rek yo. Gelas dikek es batu dituangkan susu cair full cream. Lah awakmu gak pengen sing full cream gak apa-apa, sing penting susune susu putih ngono wae, susu sapi asli gak masalah. Nah, iki saiki macae dituangkan adonan buih-buih macae ku mang lebokno tuangno nang jero gelas. Tonton rek alon-alon ae cek gak mendelep yo. Kok mendelep kan sing nulungi tulung-tulung kok rek. Nah, itu ya dituang pelan-pelan saja. Nah, itu dadine wakil lho rek. Sakjane aku iki gawe gelas iku sing rada gede sakjane iku. Soale susune mek titik macane iki kakean tapi rasane rek enak rek. Koyo lek tak aduk, setelah tak ombe tak aduk dadi siji ku rek. Koyo minuman-minuman maca ngene iku lho rek sing ndek apa ya? Ndek kafe-kafe ngene iku lho. Ngene iku sakjane iki ndukure dikai es krim. Mantul rasane. Mantap betul. Nah, iki wis dadi yo dalgona maca mbek dalgona cafe nih. Selamat mencoba teman-teman. Don't forget to subscribe and like yo. Yo ojo lali di subscribe iku sing tombol abange ambek klik loncenge ben aku upload kon ngerti kabeh rek yo. Assalamualaikum.